Ipun lesanaken dados. Hei, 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 hei. Ya. Muncar dina nirke konan curang durung sorote tanpa kang katur lan pajaring purnaning jagono kagiat kapirang urinang pul masempet-sempet kalipun sing barong kang katingal hangat galak rema katon amburatur netra te ondalanting Sapral kunopon padha ning laut Gerak-gerak ponang wanja pindah Pindah jangga malah tulang man kaya singit
Ya Tuhan ini kelahiran panjang muncul Indonesia Kayong koyong-yungeng Inarong karya ing satu Hey!
Ơi
Yeah.